Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa tawdahidin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma zidna ilman wa fahma ya kashifal mushkilat. Iksif anal hujuba mujadil ma'ani hatta nabdali ala khafiyati adil mushkilat. Wa akhbarna minal khata'i wa dhalami wa anta wafiqu kulli amrin wa anta allamul ghuyub. Innal ladina syaruna bi ayatillahi samana qalilah ulaika la khalaqa lahum bil akhirah. Dumateng para hadirin, para hadirat jamaah pengawasan ingkang dalem hormati, alhamdulillah wonten pagi menika dalem lan panjenengan sedaya dipun taksiraken kalian Allah saged kempal wonten menika majelis dalam rangka untuk thalabul ilmi agar kula lan panjenengan mengetahui dateng atau mengenali dateng pangeran kula lan panjenengan dan mengetahui carane sakwise kula lan panjenengan kenal dateng Gusti Allah, menyadari le awake kawula diperintahkan untuk ngawula, untuk ibadah. Bila wis perintah ibadah harus mengerti tata caranya ibadah. Yang membedakan antara orang itu ibadah dengan tidak ibadah niku namung krana ilmu. Bahkan yang membedakan sikap manusia satu dengan sikap yang lain, prinsip satu dengan prinsip yang lain, niku yang membedakan hanya ilmu. Mulane penting banget ilmu niku. Contohnya wonten dunya niki kabeh menungso duweni karakter padha. Kepingin duweni kepingin enak di dunya lan akhirat. Kabeh mboten enten sing murah. Dipengin di dunya di dunya akhirat enak, selamat, sukses, kabeh ora enek sing kepengin mandorot. Tapi di dalam menentukan jalan menuju ke sana itu beda-beda. Kenapa? Karena perbedaan pengetahuan. Enek sing tiyang niku pengetahuannya kebahagiaan di dunia niku nggih materi. Maka materi diusahakan dengan sedemikian rupa halal ben haram ben. Direwangi mencuri, judi dan lain sebagainya, pokok yang penting dapat materi. Karena menurut mereka materi segala-galanya, sampai korupsi dan lain sebagainya. Walaupun resikonya kalau konangan ya penjara, izin dong sak dunia iling terus. Tapi enek sing tiyang yo kepingin bahagia wonten dunya wonten akhir, tapi dengan cara menjauhi saka barang haram. Wong kula agamawan enek sing tiyang niku kepingin iso bahagia lan duwe bojo sing cantik. Enek sing bahagia itu lek ora duwe bojo. Ya ngene wae. Mulane kon bojo ya pan ora gelem. Ora napa prinsip ya bahagia niku lek ora kenapa ora ditanggungan ora duwe ngene ora duwe tanggungan apa-apa, kewajiban apa-apa. Iki yang membedakan karena pengetahuan.
Contoh satu, mengumpulkan materi berbagai macam halal haram, yang penting wis haram dipangan. Sing siji mbok niku wake kaya apa, lek haram moh. Contohnya gampangan wis. Datang kadene pilpres, pilgub, pilbub, bahkan sampai pilkades. Nah niki pun bersaing. Nah niku orang yang berpengaruh ngoten, wah, pemane gelem tandang duit jan gampang niku. Jane yo sing golek yo angel. Nah niku gampang duit. Sing siji, wah iki mumpung kesempatan, wong kena ditegek, wong kena dimanfaatno, kuras duwite. Sing siji dikai dhuwit piro ae mboten. Dibangun ki pondok, dibangun madrasah, pangan ki masjid mboten. Lho. Padahal kesenangannya, keinginannya padha ya, kepengin slamet, kepengin penak, kepengin bahagia, tapi kok beda karena pengetahuannya. Niki Imam Ghazali nyontohaken di dalam pengetahuan niki, dalam masalah perkara haram, diparataken ana wong kesenengane padha. Mbah seneng apa? Gule apa seneng sate apa seneng apa niku jenenge bumbu Bali. Mbah kok kesenengane padha. Dikei sayuran sing menjadi kesenangan. Mbah niku kesenangane sate apa iku kesenangane gule atau senengane bumbu Bali, iku sing menjadi kesenangan. Senangane padha. Cuman yang satu ini tahu bahwa sate tegule ini memang diwenehi racun. Racun cyanida. Racun cyanida itu racunnya Jessica. Malah jadi viral Pak Indonesia Jessica. Lah ini. Lah sing siji gak ngerti lek niku ana racune. Terus disajikan kepada dua orang tadi. Padahal memang barang itu juga menjadi kesukaan dua orang tersebut. Sing ngerti lek ini ku ana racune gak gelem. Wedi. Moh. Wah itu enak kayak gini Gus. Kesenengan moh. Daripada aku mati awakku lara kabeh, kowe iso dadi nang rumah sakit wis moh. Nek iso hancur awakku. Ya sing siji sing karo ya ngelokno karo sing karo niku aku. Kowe iku goblok mau enake koyo ngene karek mangan ora tuku karek nrimo ora gelem goblok kowe. Moh wis moh. Sampeyan kaya wedi ono racune. Dia no racune ora enak lho, ngene kok enak ngene kok. Panggan dari dua orang ini tidak ditemukan di kongkon debat. Panggan gak iso ketemu karena apa pengetahuane beda. Lah wong sing tahu barang haram itu adalah isinya neraka yang akan merobek-robek dirinya nanti di akhirat dengan dalil-dalil yang begitu banyak. Innalladzina yaquluna amal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim naro wa sayaslawna sa'ira. Di antaranya kan ngoten iki. Ki moh napa waduh. Wis aku malah dadi mumet wis dadi hancur aku. Sing siji lah napa ta kowe iku. Wong iki gak usah golek kowe meneng nang omah diparani wong dikeki. Ora njaluk lho dikeki karo calon bupati, calon gubernur. Trimo ae to. Ngene lho. Lah niki kan ya gak iso ketemu. Maka sampai sekarang pun malah justru sing akeh ora ngerti. Wae yo trimo ae, trimo ae kan ngoten kan iki. Kenapa gak ngerti kalau itu ada racunnya ngoten. Mergo apa didelok nek mot kasampot ora enek mergo dadi siji ngoten. Lha iki mergo ilmu. Makane kula lan panjenengan perlu golek ilmu dan ribu. Bahkan yang sangat ekstrim tidak masalah yang haram bagi wong zuhud, wong sufi,
barang halal maupun mboten purun melebihi dari kebutuhan. Mengambil sing halal niku dunya niku gelem hanya karena darurat. Darurat niku untuk kiwamun nafsi untuk urat nadi. Harta yang menjadi urat nadi menjadi syarat urip. Wala tu'tus sufaha amalakumul lati ja'alallahu lakum qiyamah. Nah, tapi yang satu enggak. Wis halal ya ora apa-apa. Tumpuk-tumpuk nganti sak pirang-pirang nganti meh pulau sak Jawa dimiliki kabeh. Lho nggih pejabat-pejabat iso pulau iso dimiliki ora kur daerah pulau sampai ditumpu yuan mobil sak pirang-pirang. Lho kenapa kok satu ekstrim gak gelem belas sing siji iso numpuk-numpuk sekalipun itu halal. Niki yang membedakan pengetahuan. Nah, lek wong sing ngerti lek dunya niku lek Al-Qur'an ad-dunya jifah. Akhir dunya niku kabeh bangkai. Barang reget. Jajal dunya kuwi lek panjenengan lebokno weteng dadi ya ngono kabeh, regane apa, warnane apa, rasane apa, dadine ya ngono. Ngoten. Lah, lek ora niku bangkai gilani. Bahkan nggih dunya niku kudu dolanan tok, seneng kabeh niku. Innamal hayatud dunya laibun walahun wasinatun wa tafakhurun. Ana sing ngaran nek kana teng Al-Qur'an ngarani bahwa dunia itu adalah tipu daya. Jobone apik jerone basa. Ad-dunya mata'ul ghurur. Wis jelas niku sing ndawuhna ya di Quran dawuhna Kanjeng Nabi dawuhna kabeh bukan orang-orangan bukan hanya sekedar penelitian lahir. Dunia niku mata'ul ghurur. Barang sing mata sing enak tapi tipu daya. Ngapusi. Padha karo tletong kok bungkus karo emas ngene. Lho. Niki roh niku jember lan niku kotoran, gila wasna niku gila. Tapi saya enggak ngerti jerone lho bungkus tok. Wah, hebat iki kok ngene kelap-kelip ngoten kan. Sehingga tiang dua niki kali niki digengken kumpul debatan digengken geger saling menyalahkan. Kowe lho wong iki barang halal wis enak iki ora gelem kena sembarang-barang kaya ora gelem. Nah sih kowe iki kaya ora gila kaya umumnya kok kumpul-kumpulno iki ngene. Loh, kenapa? Karena satu mengetahui dan bahkan hakul yakin bahwa dunia itu sakit ngalang-ngalangi teko nang pangeran. Tiang sing was kadung cinta dhateng Gusti Allah, cinta kepada siapapun kemudian kok ada yang menghalangi pasti benci. Karo sing ngalang-ngalangi. Ya jar wong wis cinta karo yes, karo biyen sing saiki dadi nae ngono kae. Kadung pintar sapa sing ngalang-ngalangi, sapa sing gembosi mesti pegel. Nah gitu. Nah, apalagi adalah baru cintanya ngoten sing mae biyen wayu saiki wis gemblot kabeh kaya ngoten padahal. Nah, lah sedangkan cinta nang pangeran semakin lama ketemu semakin anti semakin dalam semakin mencintai. Lek ono perkara sing ngalang-alangi termasuk dunya niku ngalang-alangi mesti pegele mboten karo-karuan. Nah, iki juga ngalang-alangi. Karena ketika cinta dengan sesuatu gelisah dengan sebaliknya. Cintane opo? Ya lek ngayu beda lek pangeran cintane opo? Rasa. Yes, jadi ini ngeten mawon. Kaya bal-balan iki. Ana sinetron ana bal-balan. Wis kadung cinta nang bal-balan. Cintane piye? Ketika sudah merasakan
Nek delok bal lahir itu enggak cinta. Setelah merasakan kemudian ada napa niku fanatikan kepada salah satu tokoh ngoten niku. Wah, nek kadung menang supon nek kalah luwen ini. Jan bela iso totoan barang sampai jutaan niku lho. Iki kok sampai ana bal terus mari ngono diundang karo wong kenduren. Wis wegah. Senajan to kenduren niku karek mangan, karek anu tok, karek ngamini terus karek wegah niku. Lin orang ngene. Ane palingan iso ana kene. Kenapa kadung cinta dengan sesuatu akan gelisah dengan sebaliknya. Lek cinta karo pangeran akan gelisah dengan yang lainnya termasuk dunia. Mulane nang dunia ketoke hanya reget. Sing siji ketoke njobone. Mulane selalu gak iso kongkon padha karena pengetahuannya adalah berbeda. Niki lek diibarataken ya kaya panganan iki wae. Kesenengane wong iki padha. Karepe ya padha. Terus wateke ya padha. Terus diwenehi panganan sing menjadi kesenengan. Cuma panganan iku diwenehi umbel. Wis didadekno bumbu dadi siji, bumbu Bali kan campur umbel. Kan ya ora ketok kan dadi siji kan. Lah sing ngerti lek niku ana umbele wegah. Lha ki enak wegah. Dipaksa ya wegah. Iku gak bahaya, iya gak bahaya. Gak beracun, iya gak beracun. Gila ngono. Lah sing gak ngerti, wah tawela telep kayak ngeten. Iki enak kaya ngene asin-asin kaya ngeten ya. Itu yang saling lok-lokan. Dan demikianlah orang yang seneng kali dunia kali sing ora seneng karo dunia dipadukan mboten saged karena memang beda pengetahuan. Mulane iki pentinge kula lan panjenengan ngaji niki dalam masalah niku. Makanya dengan ngaji orang akan bisa sing asale jejeg iso dadi menclek. Lah wong asale wis jejeg-jejeg wis penak hidup dengan masyarakat santai damai malah dadi tukang ngebom. Kenapa? Karena pengetahuannya berikan pengetahuan kebaikan seperti itu ngoten lho. Tapi hanya sing asale ngoten terus malah dadi tobat. Iki apa? Ya karena ilmu yang didapatkan. Makanya kula lan panjenengan harus betul-betul ngaji, tapi nggih harus apa itu namanya selektif. Yang kula lan panjenengan ngaji kepada siapa, nasab keilmunya dari mana, apa yang diji, supaya kula lan panjenengan ora sampai terjerumus kaya niku wae makanan niku mang. Makanan niku mawon iki lek kita menurut mazhab orang yang suka makan orang pati mikir iki mengandung kimia, mengandung bahaya kok. Wah, asale enak ya ngeten to. Nah, niku kaya makan siap saji ini kan yang enak kabeh, tapi lek si anget. Ana micin bareng lek sadem ora pati ora enak ngeten niku. Niki wong sing seneng makan ndak pernah memikirkan ini akibatnya apa ngeten. Mulane nek rodok kanu titik wis kena stroke, wis darah tinggi, wis kena asam akurat semacam-macam. Lah sing siji boten gede elmoni lebih enak iki. Sing alami, moh mengandung kimia, mengandung ngeten. Iki rasane enak, oh setelah enak putih iki enak iki gitu kan. Wis kae teh masalah teh pojok sebenarnya ora. Kae rasane menung enak ora. Tangga sing asli ya awak selamat. Bener, awak selamat. Lha akhire iki ya saestu ya wong biyen kae ngoten niku nganti tuwek-tuwek nggih. Sehat-sehat kene masalah. Ora kaya saniki niku masyaallah. Lho tengene kenapa sing siji gur
mengandalkan rasa, sing siji mengandalkan keselamatan. Tiang menempuh perjalanan datang akhirat ngoten ning dunya. Sing siji kepengin sing penting penak nang dunya, sing siji penting awak Islam. Niki dalam masalah ngaji niku diaturaken ten bidayatul hidayah. Hanya gara-gara gak ngaji akhirnya kareping niku nglakoni keapian malah justru menjadi keelekan. Contohnya apa? Tekoki. Piye kabare Pak Tur kae. Wis muga awak-awakan dislametno. Aku jan ya prihatin, nggih ngeten ya. Semoga-moga dan oleh hidayah. Ini kan kayaknya api tak ndongakno niku. Tapi malah justru ini kejelekan dua hal kan itu kan. Siji kaya ngono iku ngrasani hakul adam iki dosa gede. Nomor loro kamu merasa dirimu bagus, iku yo wala tuzaku musakum dosa lipat. Tapi sing gak paham wae kae ndongakno terus karo wong. Ndongaken karo wong niku ora ngono iku. Ora nang ngarepe wong akeh, ora nang ngarepe sing memberikan pengetahuan. Jadi lek sampean semer yang ndongakno. Iki latihan ndongakno ngakeh metu, tapi aja di ngarepe wong, nek ngarepe wong riya niku iso ngrasani barang nek ngetokno kejelekane. Niku sing sering kula sampaikan nanti sampean ketemu karo ana wong nyambut gawe rada angel dongakno ya Allah. Muga-muga tiyang niku dipun paringi lancar rezekine ya Allah, panjenengan paringi sehat, paringi hidayah sregep salat ya Allah. Dongakno tapi aja ning ngarepe wong, ngoten lho. Niki latihan niku penonton napa mawon wonten tiyang diutang rapat lunas pamijan bener dengan ya Allah. Muga-muga tiyang niku segera saged nglunasi utange ya Allah. Ngoten. Panjenengan dodolan. Lah, salam dohir ketoke saingan. Niki bagi sing gak duwe ilmu semakin banyak saingan, semakin susah, semakin mumet. Bahkan iso dadi semakin hasud lek wong kancane payu, sepersaing golek dukun sampai jagar kirut wis sembarang-barang di pendem di kono, dicantol-cantol. Lho. Kita model ora usah kok. Wong rezeki wis diatur karo pangeran. Lek kancane dongakno, panana kancane gak payu ya Allah. Panjenengan paringi laris kanca kula nika ya Allah. Ora usah kepengin awake dhewe laris ora. Ya Allah, muga-muga dagane kanca kula niku sukses ya Allah. Orang yang melakukan semacam itu sudah dapat pahala besar karena wayusiruna ala anfusihim, selalu mengalahkan diri. Kedua, orang semacam itulah orang yang nanti akan menjadi sukses. Karena apa? Kanjeng Nabi jamin idza ta'arrajulu akhahul ghaiba qalatil malaikatu walaka mislu dzalik. Kapan ana wong ndongakno wong liya dalam waktu ghaib. Ora ning ngarepe wong, ora ning ngarepe wong akeh, ora ning ngarepe wong ndongakno. Sampeyan istighfar ndonga macana Fatihah ndongakno tanggane ya Allah. Kanca kula nek sampeyan ndang paringi ndong oleh bojo ya Allah. Dengan barokah Fatihah niku lho sedekah yang luar biasa nih. Sedekah yang luar biasa. Saya setuju, bangku yang kata ini sedekah dua itu sedekah wong salat mawon sedekah kok. Niki untunge dateng kula lan panjenengan. Niku malaikat ganti ndongakno ala kami sudal awakmu ya muga-muga ora suwe apik japa ngoten niku. Mulane dalam zaman Nabi Musa niku wonten tiyang melarat ngoten. Wonten tiyang melarat. Nyambut gawe sulit ngoten. Terus
musyawarah karo bojone, ayo jajal njaluk donga nang kaya nang Nabi Musa iku dongane mustajabah. Muga-muga awake iki diparingi cukup rezekine. Diparingi sugih. Terus jaluk dhateng Nabi Musa. Dongakno. Terus disanjangi awakmu iso dadi sugih tapi hanya sebatas 1 tahun. Apa 1 tahun apa 2 tahun mboten. Terbatas waktu 1 tahun. Ku marono melarat maneh. Wis mboten napa-napa. Dalam waktu sugih niki dia berkesempatan wis awake pompong sugih digawe sedekah wae sing akeh, digawe sedekah. Wong sugih sedekah terus saya. Akhirnya sampai entek tahun 1 tahun ora marat-marat. Jarine aku mek 1 tahun terus matur. Lah kok ora mboten marat terus nang 1 tahun itu tambah sugih. Lah masalahnya barangmu kamu infakkan kepada orang lain niki karo Gusti Allah terus dijoli lha lha bener. Nah, waladzina yunfikuna amwalakum fisabilillah kama salihabatin ambatat sab'asana bila kulli syublatin mi'atu habbah. Wallahu yudhaifu liman yasha. Lho niki ngoten niku kepengin marat-marat masuk kita. Mboten enten terus marana tawa melarat itu mboten enten mboten. Niki lek kula lan panjenengan percaya bahwa sing gawe sugih iku pangeran, sing gawe sukses pangeran. Mulane manut konsepe pangeran. Nek panjenengan percayane sing gawe sugih nyambut gawe, sing gawe sugih usaha, ya sulit panjenengan untuk melakukan konsep yang semacam itu akhirnya soro dhewe kawan salah yang nyalahno awake pan seneng awake wis benerno pan salah dadi stres lho teng mriki niki ilmu pun lah sakwise kula lan panjenengan duwe ilmu tanpa ada amaliyah dari ilmu niku, tanpa ada amal yorene artine ilmu niku namung sarana, maksudnya adalah ibadah kepada Allah, maksudnya adalah takwa kepada Allah. Sebagaimana yang kemarin kita katakan bahwa takwa tidak mungkin kita laksanakan, menjauhi larangan tidak mungkin kita laksanakan selama kita tidak bisa menjaga tempat-tempat anggota-anggota yang menjadi jalannya maksiat itu sendiri. Lah, apa anggota yang menjadi jalannya maksiat? Kemarin disebutkan enek 5, mripat, kuping, lesan, ati, weteng. Inilah dijaga dari perkara sing marakno bahaya di dalam masalah urusan agama, termasuk maksiat, haram, fudul. Fudul itu melakukan makan atau mendapatkan halal yang berlebihan. Nanti dalam matur yang mau makan mempunyai bodoh berlebihan itu jadi wong kebutuhane wong kuwi sing ditaker padha. Misalnya kebutuhan tempat niku wis ditaker. Kuwi ndekeki bagian tempat 1 hektar, tempatmu sing kok butuhno 1 meter. Duwe 1 pulau yo 1 meter. Mbok sak tanah Jawa kok pek sing kok ngeni yo sik 1 meter liyane panggah ditempati wong liya. Ora kon-akoni napa kene-kene lek. Lha kok kotekku wonten tapi ora iso gunakno. Ora iso gunakno. Apa gunane? Lha ngoten. Nah, nek padha karo wong duwe kendaraan api awake ora iso nyupir lara nang omah. Apa nek ngerti wis masuk angin wis umat penyakiti. Kendaraannya api-api, kenapa sing numpak ya sing rasa tuku iku ora. Lho ngono lho kaya bangkang dikotekku padahal ya mumet mikirno pajak, mikirno ndak rusak, tapi ora iso
gawe lho niku padha karo ngoten niku. Jane kan ya penak sing iso gawe sing ora mikir belas gawe ora-ora bar gak melok dandani gak melok. Ini kira sing jenenge hubul jah, seneng pangkat di tengah itu, seneng pangkat. Wah, iku tak gulung-gulung pun ini kutok lho nih, pangkat ini kutok padahal ya ora kerowak ora apa gitu deh. Masya Allah. Nah, mulane kalau jaga mripat, kita diwajibkan untuk jaga mripat. Permasalahannya karena mripat itu sebab dari semua fitnah, semua poncobaya. Maka ingatlah di dalam mripat, jarani semua tadi sebab fitnah sampai poncobaya niku terjadinya pencurian karena mripat. Ora enek wong buta jadi berandal, ora enek wong buta menjadi perampok, ora enek. Ya karena weruh kan, nek gak weruh gak iso. Nah, perampok masih wong sugih ora iso mlayu nandi ora ngene. Ora enek. Terjadinya perzinahan karena mripat. Ora enek wong buta niku zina niku ora enek. Wong ora lho. Loh, teori. Lah, karenanya kita harus ingat menjaga mripat karena ada 3 pokok. 3 pokok inilah yang bisa mencegah kita untuk melakukan perkara yang membahayakan pada mripat. Atau 3 inilah kita bisa mengendalikan mripat. Pertama, kita ingat-ingat 1 pokok dawuh Allah. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dzalika azka lahum innallaha khabirum bima yasnaun. Wah, lek kita gelem angen-angen dalam ayat niki singkat padat pendek tapi ada 3 faedah. Ya maknanya katakan kepada orang mukmin yang mau memejamkan mata. Maksudnya majam itu bukan merem niku mboten. Ora pelilak-pelilik ngoten lho. Dika njaga mripat ora pelilak-pelilik. Ya kudu niku merem iki nang ngoten. Ana wong ora terus pelilak-pelilik terus orang wasno ngoten to. Ora terus turun niku mboten. Siapa yang yahudu mau menjaga mripat wa yakfadhu furujahum menjaga farji, karena datangnya farji itu ya dadi mripat. Zalika azka lahum, ini akan bisa menaikkan, akan azka bisa menaikkan. Zakat itu naikaken, ningkataken. Nomor 3, innallaha khabirum bima yasnaun. Allah selalu mengetahui apapun yang kau lakukan, sekecil apapun yang kau lakukan. Wis, dari ini ada dilek panjenengan gelem angen-angen, ada 3 pondasi yang sangat prinsip. 1 adalah takdib. Takdib ini ku mengajarkan kepada kita, mendidik kepada kita. Lek kowe kepengin slamet, yahudu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Yang niku jaga. Lek aku muluk jaga mripatmu, jaga farjimu. Niki takdib. Mulang tata krama saka pengiran. Karena yang memerintahkan, yang mentakdim dengan adab ini adalah majikan kita, Tuhan kita, yang membimbing kita, yang mengetahui maslahah dan madarat kita. Lek kita manut pasti akan maslahah. Pasti. Lek gak manut mesti hancur. Nomor 2, dan kita gak gelem lakoni berarti ya nek kita melaksanakan
niku wae berarti duwe tata krama sopan. Wong nek duwe tata krama karo majikan, tata krama karo juragan akan dinaikkan derajat, sudah jelas. Tapi nek karo juragan udal-udul ya gak seneng juragane. Iku siji. Nomor 2 wonten tanbih. Tanbih gini ku ngilingaken peringatan. Apa peringatane? Zalika azka lakum. Wis salah kowe lek kowe gelem jaga niku wae nglakoni tata krama iku jaga mripat, jaga farji. Ini akan menjadikan kamu meningkat dalam segalanya. Jelas saya kamu. Nggih padha kalih ngeten panjenengan kepingin uripe sukses, wis salah jamaah subuh. Sampeyan jamaah subuh terus menerus sampeyan raosaken setengah tahun mawon. Lek sampeyan luwih melarat daripada sing jamaah sing waktu gak jamaah sampeyan lokno kula. Wis dangun sampeyan jamaah subuh bendina sampai wis setengah tahun mawon jenengan rasaken. Lek panjenengan kok luwih melarat daripada biyen sing gak jamaah subuh, lokno kula. Lha niku gak akan mungkin lek banyak jamaah subuh terus mereka jenengan lebih melarat, enggak, lebih miskin enggak. Tapi lek gak jamaah tidak nolong saya. Jamaah subuh. Iku sakit panjenengan bukti akan setengah tahun rasa pun mungkin. Omane kada wis rasa terus gak akan berhenti kan. Tapi ditenono sing mari subuh duwe. Cuma duwe lah. Iku akeh utangi. Lah kata-kata azkalahum azkaniku nika menapa jenenge meningkatkan ekonomi, meningkatkan amal baik, meningkatkan apapun. Iku lek gelem jaga niku. Meningkatkan ini ada dua hal. Satu, aku azkan itu maknanya luru. Siji tohara, suci. Nomor loro ningkatno. Tazkiyah. Berarti kalau demikian satu zakat niku nuwun ningkat orang yang selalu menjaga meripati, menjaga farji ini akan meningkat derajat di hadapan Allah. Ibadah semakin sempurna, semakin sempurna, semakin sempurna. Nek gelem jaga niku. Ana gelem jaga meripat digawe nguwasno HP, wis ta lah. Suwe-suwe tukaran kuwi. Tukaran karo bojone. Ini mendengi WA, mendengi Facebook, balak-balik. Ya Allah, kita nonton di sini, hancur. Ini azkar, meningkat. Orang merosot, nangge keluarga yang meningkat. Murah tambah pasal dia ini kan tambah seneng nangge keluarga. Nang ekonomi meningkat, nang ibadah meningkat. Nomor loro, azkar itu maknanya suci, bersih, bersihakan. Ketika kita meningkat semacam itu, hati kita semakin bersih dari hal yang membingungkan. Wong sing kepingin macem-macem sing akhirnya hati ini bingung, niki mergo akeh nyawang. Bila wis mari nyawang, pelek masuk dalam hati. Sholat pun saat. Hadir sumpah nandia yo hadir terbayang-bayang di mata padahal duduk dulu mulane jarene
kapal api, kapal udara, kapal selam main kitiran, bukan istri bukan saudara, siang malam jadi pikiran, gak iso turu gelebak mergo marinya lho niki lho. Masya Allah. Nah, nomor 2 madamke maling hati. Berarti maknane di dalam hal niki wong sing godul basor sing ngerem akan membersihkan hati dan memperbanyak taat, memperbanyak kebaikannya. Memperbanyak kebaikan termasuk harta yang ngarakno api. Harta sing ngarakno api ya ora. Kenapa? Karena tiang sing bisa merem memoto, mengendalikan kendalinya akan kedarian tidak pernah melihat perkara sing ora enek manfaati, maka akhirnya ndelok perkara sing ora enek manfaati, ora gelem menggalikan dari perkara sing ora enek manfaati, bisa terjerumus melihat perkara-perkara yang diharamkan. Lah nglakoni melihat perkara yang diharamkan nek sengaja dosa marakno petengi hati pun jelas. Bahkan kadang-kadang atine gumantungan yang sehingga menjadi hancur, rusak de ora di welasi karo pangeran. Diriwayatno annal abda la yandurul nadrota yaf'alu biha yaqulu biha qalbuhu yang golu biha qalbu kama yang golul adimu fid dimaghi fala yantafu bihi abada wa in kana mubahan. Siapa yang melihat, jadi siapa yang melihat di dalam hadis sahih, kawula sing delok melihat memandang satu kali pandangan, maka akan buntu pandangan hati. Wong lek ndek pandangan di motor iki pandangan plek satu kali pandangan dan panjenengan semerep melebu buntu hati ini. Loh, ora percaya ngintip. Ketika di dalam penglihatan luar ini nampak, penglihatan hati akan kosong. Panjenengan ora masalah ibadah dak. Mulane lek wong para auliya saged ningali atine, saged nyawang barang sing ora ketok mata barang nika mergo nek mripate ora gelem nyawang barang-barang. Wong buta niku mawon. Wong buta. Contoh cilik buta. Niku mangke ketika wong buta mulai cilik niku karo dhuwit niku saged simpen. Dhuwit palsu karo dhuwit asli simpen. Masih dhuwit anyar ki pira simpen. Loh, tahu dari mana? Mata hatinya yang tahu. Bahkan karo omahe sapa yo kliru omahe dudu iki. Sembar. Walaupun sudah dirubah omahe. Itu sing mripatian kene mripate tok jaba, waduh, kampunge malih beda koyo ngene to bingung. Wong buta mboten. Iki dulure sapa kok sembar. Lho kenapa? Karena gak melihat. Lho sajane kok jenengan ya iso kaya ngono lek gelem delok. Mari ngene iku marakno wasna niku lho. Lah mereka gak nuwasno niku dengan terpaksa, walaupun hanya dengan terpaksa gak iso dalam hatinya masyaallah. Nuwun ten Malang niku jenenge wong alim maca Quran. Jenenge Pak Suwono. Niku gak ada kaset-kaset agak terus baru merentano sampean jukono kaset iki ana kan. Gambare ngene kae, mereno sing jukotane golek gak ketemu-temu. Pundi to karo ini? Mosok rene, mboten enten mboten juga. Kilo. Niku padahal ora ketar ini kental lho, kilo. Coba. Baca hati. Niki lek kita bener-bener bisa mengendalikan ngoten niku. Nah, kula ada kanca jenenge Pak Nur dari bulan hafal Quran. Kadang kula orang
nangis ya Allah, dhek sing ora iso maca, sing gak iso nuwasno ya hafal Quran. Nek maca sing iso maca, sing iso gak ora iso hafal. Kan yo aneh kan nek. Niku kepanggih kula, mboten kepanggih kula niku wonten 5 tahun nggih. Terus kepanggih kali kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam, sampeyan seiring ora anak kok iso lali karo Pak Azizi to, ora lali. Masyaallah. 5 tahun niku kalek suara yang semacam niku lho. Iki hati niku ningali, hati ini buka. Sangat nyoto, panjenengan uji wis kan wong ngono kae. Sampan sasarno ya gak iso. Masyaallah. Luar biasa. Kenapa? Kapan mripat iku ningali sesuatu, maka akan buntu penglihatan atine kaya dene kulit. Niku akan menjadi kulit sadurunge disamak akan menjadi buntu ketika disamak selama-lamanya. Sehingga gak iso dimanfaatkan hatine niku. Niku tidak masalah peninggal. Saestu niku. Bahkan ketika itu kadang-kadang akan membingungkan di dalam hati, menjadikan was-was, karena selalu eling terus, walaupun nggak melihat, pun ini tengah-tengah ini memang sih, kabeh kan perlu tahdid, apa ku peringatan, apa itu jenenge adab tata krama terus mari ngoten tambah peringatan papeling. Siji yo sesuk ae lah wis. Nek wonten sing tametaken. Lho. Nggih. Sifat suci niku wonten ati niku napa wonten kesalahan wonten awake dhewe. Nggih. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'atunu wa inna ma yadunnu alama yaqtadu wa inna ma dhunnul mar'i alama yaqtadu. Wong niku lek penggaweane elek selalu nyono wong elek, lek penggaweane apik selalu nyono wong ya apik. Karena penyanane wong niku selalu sama dengan diukur karo penggaweane, karo kebiasaane awake. Enek sih, kecuali enek sing penggaweane elek tapi penyonone apik terus niku maling. Nah, penggaweane elek tapi penyonone apik ae. Kenapa? Karena waduh, ono sing duwe. Wih, ono sing duwe. Oh, karo sapa iki dinyono apik, dinyono sing duwe. Kan maling to. Ah, niku tapi lek kita ora tau nglakoni elek, nek kenapa? Ya gak akan nyono lek wong iku nglakoni elek, gak mungkin lek ngene. Mungkin mergo awake ingin melakukan kejelekan di wong dia ora mungkin lakoni kaya ngoten. Cuman dalam masalah penyono niku inna ba'dal zanni ismun. Tidak semuanya dosa, hanya sebagian sing dosa. Lah sing sebagian dosa ini lek panjenengan ngomong kae ngene ngono ora lek. Tapi kalau kita hanya dalam hati tidak diucapkan niku makruh, ora sampai dosa. Ngoten. Amane yo berkelek wong biasa no apik. Misale ana wong biasae pan budal loro nang masjid, wah kae nang masjid mesti ngoten. Nek ana wong kae wah ati njupuk sandal. Wae kaya walah kae ati njupuk sandal. Mergo biasa iki njupuk sandal nek ana wong rono ya kok anggap ati njupuk sandal. Jadi wa inna ma yadunul mar'u ala ma yaqtaduh, penyonone seseorang itu ketika bersama dengan kebiasaane dhewe. Nggih, wonten. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini berarti masalah sholat. Ini sholat itu masalah sholat. Sholatnya itu kadang-kadang kosong sampai 3 baru makmumnya jauh. Ada 4 meter, ada padahal
kan masih kosong apa itu sah. Nah, nggih. Ya. Lek sahnya jamaah sah, cuma fadilah jamaah niku mboten tarem. Lek ndek ngarep durung penuh terus nanti ngamburi dengan catatan lek ndek mburi niku enek rewangi, lek sing enek rewangi tasih angsal. Kelompok sendiri lah. Jadi ati teng mriki nggih wonten rewangi itu di buri ada rewangi bener rewangi kasih angsal. Walaupun krono sopi ya pancen gawe sop samono kali kan ndang. Lah lek sing mboten angsal niku sampai menyendiri. Kene guru kebek atau bahkan wis kebek awake dhewean. Gak ono tarisane niku termasuk sholat sah tapi gak mendapatkan fadilahnya jamaah. Mulane dalam kasus seperti ini kesunatan kita mengambil atau mengajak orang yang di depannya jejer bareng dan supaya sing ngarep pun juga mengikuti walaupun dia tidak mendapatkan fadilahnya sop yang pertama, kehilangan sop yang pertama, tapi dia mendapatkan pahalanya nulungi wong. Kalau waktu itu mendapatkan fadilah tapi tidak bisa mendapatkan fadilah sop yang pertama, lek diudru kebe. Ketika nanti sop kedua, ketika sop kedua belum mendapat, tidak bisa mendapatkan yang kedua. Kenapa? Masing sop yang terdepan yang dekat dengan imam itu fadilahnya melebihi daripada sop yang kedua lebih daripada sop yang pertama. Sampai Kanjeng Nabi dawuhaken lau ya'lamu ma fi sofil awal la atau wala habwan. Umpama tiyang niku ngerti ganjarane sop di pertama, tentu dia ini akan berangkat dhisik senajan ngesot. Bahkan dalam hadis liya lek ana wong ngerti ganjaran sop yang pertama tentu akan butuh diundi. Jodoh diundi niku saking rebutane. Nah, tekane bang rebutan. Nggih, tapi nggih dibalekaken niku mang karena orang ngerti ilmu. Mulane akhirnya milih sing wes ngene ae ngoten lha men. Niki lek panjenengan ningali ten Mekah, ten Madinah, masyaallah. Saking rebutan nang barisan pertama niku. Kene niki wis barisan iki ora moro-moro nek arepe diwenehi uleg. Saestu niku padha boyo pirang-pirang saking rebutane ning arep. Karena apa? Ngerti pahala akeh nggih ngarep. Niku rebutan saestu. Nek wonten Madinah niku rebutan. Nah, terus aja sampai ngalah gitu. Ben ngalah. Untuk ya gak jamaah pisan. Mari kaya titik dituluk ngene. Lan gak iso budal pisan. Nah, karena puasa. Nah, iki awake nggih barisan ngeten iki plek. Lah terus maro-maro wis pas lho niki. Mur niki nggih barisan. Waduh. Lah iki lek rokok piye gentenan. Sujud piye gentenan. Kate muring-muring piye wong iku nek wong akeh. Terus kabeh ingin di depan. Lho ngoten niku lho. Niku saking ngesemrepi ganjarane nangge sop sing depan. Tapi alhamdulillah nang daerah kita niku ora sampai rebutan. Pangkanan ngarep teko keri Mas. Kan yo kena to. Teko keri pangkanan ngarep kok ketinggalan sarokan pangkanan ngarep ora rebutan ya ora sampai ngeser sang hebate ten rahmati pangeran di Indonesia niki. Lah nang Mekah mboten saged budal kait komat budal ya wis kene puncit niku lek kate golek nang ngarep niku setengah jam sadurunge
Waktu kudu wis budal. Mengenai pun budal. Jan saya itu budal ngoten iki kemunanan. Lah sing wadoh ora setengah. Sing ngadoh ya berarti karena perjalanane piye ngoten tok. Nah, tapi ten kita masyaallah alhamdulillah awak niki oleh rahmat sing agung. Nah, selalu oleh barisan depan. Ya ora enek. Iki darani rahmat apa nikmat. Nikmat apa ukubah wis ora ngerti kula. Enak ya semono iku saged. Nah, saged doa. Nah, cuman hal itu ketika dalam kondisi normal. Nah, ini kan masih banyak orang-orang yang menyaksikan dapat pahala ora kita sholat jamaah di kongkon sak meter. Kalau memang itu ada uzur pangkal oleh utawa karena panas akhirnya kaya mboten napa-napa. Karena panas terus akhirnya sampai ke arang-arang betul masalah niku uzur. Lah saniki ora panas tapi wedi mbak corona misalnya ya ora apa-apa. Nah, ya alhamdulillah kalau panjenengan teng mriki niku men jamaah ngaji mulai bebas lah kan wonten ora pati dianu ngoten. Lah sing daerah luar itu lho kan. Kula wingi Sunan niku ten pundi niku jenenge ten